rombongan orang-orang kelaparan. Apa jajaran sampai lebih dari doan, guys. Doan, bro. Enggak apa-apa. Kah, lambi abang mulih dhewe iki. Bagi apa nang tekun tak dipantau. Tuku mendoan sak plastik. Lah, sing ngomong iki dhewe lho. Nah. Ah, ngono terus, ngono terus. Iku persiapane jadi kan. Jam dulu sih pengin.